Lah, iki guys wis sore yo. Sunset wis ora ketok, guys. Kae apa kuwi jenenge? Tower sing diingi diparani mbek karo Mbak Lestari nggo jogging ya, teman-teman ya. Yuk, kita ke sana ya. Ki suasanane sore hari ini ning gua, teman-teman. Ki pohon alpukat. Pohon alpukat, tapi urung tau wis wah le sepisan, guys. Kalau langitnya mendung puweteng, teman-teman. Jangan lupa ya, buat panjenengan sing pas lagi OTW ning dalan ki hati-hati yo, friend yo. Cuacane ki mendung peteng, guys, ning kene, guys. Kayak tapi mbok area ngendi kae lho, mendung e pol. Kayak Pak D. Iya. Kayak bakal kandang ayam gone tetangga, guys. Ya lanjut. Kita masuk ke gudang. Ini kita nimbang dulu. Ya Rene wong ngadai kok tak nimbangi. Ya. Tak sok kene kabeh. Iya. Kilo guys apa sing doyan? Kok jagung. Gedang, guys. Maaf. Nah, iki jagung, guys. Sing iki gedang ya, gedang utri, teman-teman. Nggo cemilan yang kandang seperti itu. Nah, iki stok pakane alhamdulillah aman, guys. Dan ini stok telur hari ini. Ada beberapa peti itu ya. Wes monggo dilarisi sing pengen order ya, area Kemado Batur monggo dilarisi. Chat Wawa Mbak Ika ya. Dan terima kasih yang sudah order telur dari kemarin hingga tadi pagi ya. Terima kasih, semoga murah rezeki ya, amin. Saya selalu berlangganan di toko kami. Tepatnya Mbak Ika jualannya online, guys. Yo, melayani online. Bukan offline ya, tapi online. Wes pokoknya sak njaluke, guys. Kita nyalakan dulu, wes ngene lanjut ndang ngene iki ya, guys, ndang ditimbangi. Oke. Oke, sudah 000. Kita ambil ini dulu. Plastiknya iki lho, kualitasnya jan kondang iki nek dienggo ngadai endok iki wis insyaallah bakoh ya, Dik ya. Oh, iku mau mateng. Nah, sing mateng, guys. Sik. Kursimu nek njaba, goleki. Kursi ya, gedang. Oke, guys. Guys, nyang, gue sok iki. Iya toh, aku kan nimbangi tuh yang kalau ngasih ini. Iki ya, munggah ya, nah. Nah, setelah ya, kini ya. Lah, saya guys. Apa-apa karo ini, guys. Aku lho rakwat. Nah, lho. Oke. Ini, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mas. Isi pirang ini, guys. Ujuk-ujuk yo, guys. Komat ini gua mana lagi, guys? Saya guys, mbak kaki mendet telur neng kerat ya. Aduh, saya sini lagi nggak sah, tinggal ke. Harus yang putih, mana tinggal? Bunda, ini coba mana? Biasanya 15. Guys, kilo kayak emang Lestari tak pernah ngatur, guys. Sek lah kayak gue lihat kursi ini gede nih pal. Iya kong kau aja yang gede mana ada neh pisan ada ini aneh. Wah, mendungnya saya melaku, guys. Guru dan ini teman-teman ya, pesennya 4 kilo. Dek esok nggak 10 kilo, guys. Ini kita hitung lah. Ya aku pun kok dek kurang dek. Kurang itu kok ini. Kurang, guys. Jadi kena anak kurang tak tinggal ini. Gulik-gulik.
mereka wis pulang. Wis pulang ya iki ya. Wis padha nganu guys, mantuk. Wis padha mantuk ya. Wis bareng ngempani. Dan iki engko Mbak Ika juga mau bawa telur digoreng ning omah, guys. Nggo lauk. Guys. Ki ora didonke, guys. Nek ora kuat. Ya bukan era kuat lagi ya, soalnya rana aku sini. Iya, kak kembali. Terus 15. Iya, saya on ini sih, guys. Ini kadang meripatku kok ya, saya aku no. Lagi mari kan ngene, kayak itu. Orang menghadap kamera malah ngironi kamera. Yuk, kurang sedikit. Harga telur stabil lagi, guys. Alhamdulillah, aku sesok-sesok mbo ya, soalnya setiap hari regane ini aku update, guys, kudune. Bisa naik turun ya, bisa berubah-ubah. Wih, mendungnya pol. Mendungnya pol, teman-teman. Aduh. Sek. Mama masak apa, guys? Sayur. Ijo. Lombang. Karo. Wih, enak le, cek pake pora mang, nek cek akeh apa ben njaluk, guys. Ketake menggoda iki cipire karo ane lombonge, guys. Nggak sambel terasi apa ora? Gak nyambel, guys. Saya takut dia sampai terasi sih. Heeh, lha sing lha apa, guys? Dia sambel biasa. Sambel apa sih? Bawang. Sambel Pak Eko kuwi senenge ya sambel bawang iki. Iki lho, teman-teman, lawoe ngene iki ya sing sempet-sempet lho, guys. Dan apa kuwi jenenge? Kulitnya tipis ya, Pol. Gue lauk dewe. Gue lauk deh, dewe. Ngono kuwi, guys. Sing apik dijual, sing elek di pangan dewe. Sing elek di pangki wis wong ilang. Mbah. Iya kan. Iki go balik kowe. Aku yo sing elek-elek, guys, iki. Iki Mbak Ika, Mbak Lestari. Cek guys, ada kundi, guys. Sing dingin urung, Pak. Nek ngono kayak nang kulkas, aja mbok umbar ngono. Iya toh, naik biasa ada mabos, so, naik sing ini ki kan kayak no kulkas, naik gak nembok digoreng langsung dah kosong kok yo guys yo, sing wes sentat bolong ini ki guys, kudu ini ki dan dimasak ini ki, kok nambah kah yo langsung tekan rumah, kayak no kulkas nah, kayak kulkas gue tekan rumah, ndak gak kepangan gue, maneman, iki tiru kulkas, yo, karo sing diin ya. Nek ngene iki ora dade. Pas salah bok nek kulkas ora dade. Ono normal. Mama gak tau.
yukwe ya. Yukwe nek mama ra kober, guys. Ya Allah, milih kulkas gak apa-apa. Belum mama lo sibuk. Yo guys yo. Iki neng kene lagi musim panen jagung karo apa-apa ranggung yo. Porange gung, guys, tapi iki lagi arep diongko nek musim mudun ya takake ku lo, guys. Dur nanem porang. Porang, guys. Nah, koyo ngene iki, guys. Ngene iki yo tak masak dhewe, guys. Cacat. Cacat, guys. Digoreng tewek. Pokoknya setiap hari iki endok, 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 rino wengi esok. Ngono kuwi nek biasanya nganu guys, Pak Eko ki nek arep budal sekolah ngono kae terus ngerebus yo. Esok kan ning gone kandang makan ayam, terus engko nganu guys. Esok kuwi tekan omah ngerebus terus digone sekolahan guys. Mesti setiap hari sampai teman kerjanya wis padha blenger ratae guys. Sarapan tendo kotak ya, Pak. Enak mare warek. Memang oman piro ya, Jang? Tak emboi piro. Tak emboi sana 10, Bro. 16 pitunya tak emboi. 8 9. Tak emboane, guys, tak emboh no Lestari, guys. Ini mau ya. Wih, udah dimasak kok. Ngono kuwi. Wah, gak doyan dok apa piye? Yo seneng. Seneng. Seneng nek digoreng kecap. Lah aku yo sembarang, guys. Diceplok, didadar yo oke. Okay. Cuma ki yo wis nganu juga iki, guys, wengi. Wis yo, teman-teman ya. Iki berhubung wis maghrib iki, teman-teman. Dan kita juga sudah dapat lauk iki yo. Sudah dapat lauk. Terima kasih ya sudah mengikuti kegiatanku di sore hari ini. Yo kegiatan bagi vlog. Vlog harian, guys, vlog daily vlog. Amburadul. Vlog amburadul enak yo, guys yo. Wes ngono wae, terima kasih. Jangan lupa like, comment, subscribe serta di-share sebanyak-banyaknya. Terima kasih. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jumpa lagi di video saya selanjutnya, teman-teman. Jangan lupa sholat maghrib yo. Dadah.